Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kita, aku dan Mbah Surojo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, lha iki bahan apa to Mbah jane sampean cek iki? Iki bahan ikrak nek cara Jawane bahan ikrak. Ikrak kuwi nggo gawe ngguang sampah dengan nengko nek wis dinyam kan wis dadi gedhe. Jadi sampah tinggal nyapu-nyapu kok digawa ngalih ngono iki bahan guangan sampah iki ikrak. Oh alah. Jadi ini guys, bahan cikrak bambu ini lho guys. Asalnya dari bambu. Itu. Tapi nyam-nyaman iki. Iki Mbah, Bro. Iya sing kok. Heeh. Jadi iki rongkone Mbah ya. Iya, ragangane. Iki emang pesen berarti Mas. Iki wong pesen. Mbah, kula damelke ikrak Mbah, buangan sampah. Nggih, lah iki tak gaweke. Siji Mbah, nggih. Pinten Mbah hargane Mbah? Murah cekek Mbah. Kur 20.000. 20.000. Tapi wis bersyukur ngene iki ya. Wong iki mau tembe nebang fling terus tak gambar ragangan terus iki tak sisiki. Iki tapi ya ora kabeh iki kok wong. Iki paling-paling 6-7 biji wis cukup iki. Waduh kabeh tinggi ngono, Mbah. Ya ora sedeng kene ngono ya. Oh iya, Mbah. Aku arep takon, Mbah. Iya, takon apa? Wes. Upah buruhan biyen iki piro, Mbah? Upah buruh biyen iki. Upah buruh biyen. Nggih. Kuwi upah buruh kuwi macam-macam. Nggih. Apa buruh istilah guru, apa buruh kantor, apa buruh petani, apa buruh istilah adol ayam didol meneh. Soale buruh iku sing ditakokne sing umum ya buruhe wong tani. Nggih, sing wong tani niku, Mbah. Nek wong tani kuwi biyen zaman tahun 70 kuwi buruan iki satu hari nyangkol Mbah biyen 100 rupiah. 100 rupiah per hari. Tapi dikasih makan sama yang upahan itu 100 rupiah. Jadi kalau 10 hari 1.000 rupiah. Zaman biyen 100 rupiah, Mbah. Ya lah sudah zaman semono kuwi tahun 7 bulan duwe upahan harian nyangkol mun 100 rupiah. Lah terus ada peningkatan dari pemerintah yang namanya Repelita, pembangunan 5 tahun, terus diadakan irigasi tersier. Wong padha kerja nang tersier, nang ledeng padha gali-gali kuwi. Lah 75 maksudnya pembangunan 5 tahun beres, terus jadi padha nandur pari. Sebabnya irigasinya airnya sudah tersalur ke sawah-sawah. Nah, nandur pari zaman pertama panen pari harganya cuman 95.000 rupiah per kintal. Zaman biyen. Jadi nek sekintal kuwi 95.000 per kintal. Ora per kilo. Lah beras isik regane ijih murah, isik 250 rupiah. Zaman biyen ya. Biyen duite nek 200 rupiah mbak. Walah biyo duit 200 rupiah ki wis jan nggo blonjo nang warung, trimo-trimo belanjane bayem kangkung kuwi akeh. Wis entuk akeh. Wis cabe, garam, minyak ya wis komplit ya. Kuwi zaman Mbah biyen sebab sak keluarga Mbah biyen isine lanang-lanang dadi sing pertama dilairke aku gedhi sering diperintahi nang warung blonjo. Soale ora duwe adik wedok ngono kuwi. Karo mbahe wedok kono-kono nang warung golek sayuran, nyo iki duwite. Aku mangkat. Tuku minyak, tuku gula merah, tuku bawang brambang. Kuwi wektu semono. Pak ya. Berarti nek biyen iki 250 perak nek tahun saiki piro, Mbah ya? Ya nek cara saiki iki cara anune kuwi. Ya regane padha karo 50.000 apa? 25.000. Cara saiki. Nah, iku zaman semono iki tukang batu pasang gawe omah kae. Kuwi bayarane isih 35.000 ijian. Semen isih rega 12.000.
waktu sak- semen sak sak sak-sak ya, iya sak sak. Lah saiki kan wis 60 ya 60 san. maju tahun soalnya mbah iki ahli buruh ya apa wae tau buruh nggawe ledeng buruh Nggih. nyangkol ya buruh Nggih. ngunduh jagung ya buruh Nggih. mbah iki apa wae tak lakoni terus apa musim panen drep kae Ah. ya aku drep ya buruh ya kuwi nganti saengga tuwek kaya ngene wis ora bisa drep dadi mbah gawene ya dari asal dari bambu Anyaman. pekerjaan Nggih, tangan Mbah. ya irik ya keranjang ya widik ya tampah tambir segala macam gawe adalah bikin ini apa pembuangan sampah juga ini orang pesen Nggih, Mbah. ya walaupun harganya cuma 25.000 tapi kan ya tiap hari ada kemasukan Nggih, Mbah. Yo alhamdulillah, Mbah yo. tidak sepi untuk beli garam cabenya itu nah, saiki harian saiki tukang batu genah 100 lebih Nggih, saiki. nah, 100 lebih orang tani sehari penuh itu 100.000 Nggih. pagi sampai sore. Sore. Saiki Nek biyen 100 perak. 100 rupiah. Oh iya, 100 rupiah. Butuh 100.000 itu 100 rupiah. Tapi kan waktu semono kan masalah istilah iki abu rampe kanggo kekeluargaan kan ijih murah. Nggih. Beras sampai belanjan ijih murah. Nggih. Tapi waktu semono kudu listrik ngene iki. Lampu gembreng sing eneng toronge kae. Engko nek wong sing rada berlebihan patroma ya kuwi. Lah mulai tahun 80 sampai sekarang ini sudah listrik. Nah, jadi kan sudah merdeka. Merdeka wis kan. enak wae yo. Iku kaya ngoten iku. Dadi jerih payahe mbah iki walah kacilik mulane mbah iki kaya ngene yugur kaya ngene sebabe ya wis ora jangkau apa meneh saiki wis tuwek alah wis nrimo saenenge sing penting tiap hari tiap malame ya madang ya minum wis ngono wae. Nggih, Pak. Ora arep kepengin sing berlebih-lebihan iki ora wis pokoke muga-muga ya diparingi panjang umur sing slamet waras. Nggih. Kuwi mbah njaluke ngono. Nggih, Mbah. Nek kaya anak-anakku kabeh senajan iki sudah merdeka, penghasilan sudah berlebihan, jadi kudune awake dhewe juga ya kudu ngati-ati. Karo duit aja bral-brul. Sebab apa? Jiwa muda kanggo masa depane awake dhewe. Mas Roco, sapa-sapa penonton sekalian pamit waktune ki wis arep maghrib. Oh, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditujukan kepada anak cucuku dan saudaraku semuanya yang di mana saja berada. Itulah cerita-cerita awalnya Mbah dulu upahan zaman dulu sampai sehingga sekarang ini masih dulu terus Mas utawi nduk. Lah jadi ojo padha kaget pancen wis tak omongke apa anane jerih payahe Mbah wis cilik biyen mulane arep eneng peceklik Mbah yo ora kaget arep ana ora udan 2 bulan 3 bulan Mbah juga enggak kaget awet dulu tuh pernah peceklik yang 61 itu peceklik terang 9 bulan Mbah sudah menyaksikan sendiri sudah besar itu Mbah itu ya cari air jauh kok kali-kali nang belik cara belik ku kaya ngoten niku muga-muga anak putu kula lan sedulur kula ingkang wonten pundi kemawon nggih ampun nglampahi sing critane kaya Mbah niki napa malih sakniki pun merdeka jadi sebentar-sebentar air bersih itu sudah mengalir. Ya, semoga apa namanya anak cucuku dan saudaraku semuanya ya semoga
diberi kesehatan atau diberi rezeki yang banyak, berkah, barokah, Amin. lantaran untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya mohon maaf berhubung waktu tidak mengizinkan. Nggih, Bang. Ya dicukupkan sekian dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur Matur suwun. suwun.